Eki, Mbak Melani dan juga adik Anggit. Nyanyi nek mbok tinggal. Mas wakile sampean wae lho. Diwakili sampean. Sampun katur permintaan dari konco-konco wingking. Wes mek wanci lingser wengi sone ya penak ya. Sepanjang sejarah Nggih. ket almarhum Renek. Nggih. Lagi iki ana MC ngetokke bawa. Bawa niki. Lagi iki lho Mas. Lagi iki. Ketoke awakmu arep sik. Nerus. Oh nggih nek alhamdulillah tak kira aku mau teratap lho. Gak. Om tulus wong ngendika kae kerise nek ngomah aku mak del. Ora, kae ngomong nggo Oh dendenan. nggih. Sing sejatine ya sak jarike barang. Ora. Ora. Aku fotone jek nyimpen. Aja. Sijo kalolo tanendra gumlundung ijeneng ngamben banget genira nelongso kaya
den bini lara Ya Allah Mas. Dalem. Saestu lho. Ngelingke aku zaman semono nalika karo almarhum. Persis Mas. Tenan lho. Kok iso yo Mas? Iki aku tekok serius ya Bu. Jenengan ngalem apa ku kira-kira dhuwur iki ku benange dipedhot. Gak, tak alem tenan Ya, iya. alhamdulillah. Ya alhamdulillah Bu nek ketampi. Wedine mengke traininge sik suwe nggih mboten napa-napa. Kula lakoni kok. Pokoke tak lakoni. Sing penting dengan catatan. Ora sing ngono-ngono kae wis. Melu-melu lha nyang semut ngono kuwi dhewe mangkat aku. Tenan. Wong tininggal Bapa biyo Ning nek sing wis-wis Mas Gatot. Nggih. Biasane nek ping pindho ping telu ki wis lulus. Oh nggih. Nggih to. Lah iki ya karek jenengan kira-kira nek ping pindho ping telu meneh ngono saguh ora? Insyaallah dengan nggih. Lah nggih lho Pak De. Dadi kula niku wonge sportif, Pak, nggih. Nggih. Nek masuk angin nang kono dikeroki nang kono ya toh. Nah. Mumet nang kono, golek obat nang kono. Nah. Keris kutu gelen Candra Pesona kudu golek pulian ya nang kene. Nah, Wis ngono. betul. Bis- Betul to Mas? Nggih, dengan catatan. Gatot. Ora sing Oh, gawe wis to. Alah. Paling sedilit lorone. Nggih, larane sedilit ning mumet. Isine paling sewengi tok elisin. Aduh, lah Gusti Allah, semengene terus. Susah dadi Joko Lola. Monggo kula nyuwun didamel langga monggo, pokoke iramane manut dulur-dulur Candra Pesona. Yes, oke. Buat para donaturku yang tadi mana ya? Aku sepi tanpa. Pun kelenger kabeh. Ya Allah, aku hidupku hampa. Mpun. Yen kelingan